Iya. Monggo keluarga besar dari Bekasi nggih. Nyawiji monggo pesta hubungan. Yo. Suwi gak ketemu iki karo omku iki. Asoy. Ayo, lek tekek. Aku iki dikenalke lek tekek iki lek ku ya. Asik. Sinten mawon niki wau kalih sinten mawon anak putu lah anak putune wah lah anak putune malah kur nyuting ngethok piye iki matur nuwun ya Allah sehat waras ya Om gak melu gak apa-apa aman nggih Pak De didongakno sehat waras sehat walafiat rezeki lancar berkah barokah nggih Pak De petis dari Jawa Indonesia matur nuwun sampun
Teng dalam matur mbak nuwun pal batu nggih sembah nuwun nderekaken konturipun sukses berkah masa madu bapak besar batu jaya ceper sembah sehat asoy Kelanganane Pak Haji ki tombo ati kalau pepeling ya Pak Haji nggih. Pak Haji. Ya Allah. Iki anu Pak No, mesti lagune Islami. Iya, bablaske tombo ati lajeng pepeling para kadang saking Semar Mulya. mangga Katresnan Awas. Yo.
Maturipun Bapak Haji Ngersakaken Tombo apa? Ati, Nggih. pepeling ugi mengke wonten podang kuning. Siap. Dipun bablasaken sekalian. Komplit nggih. Ya gak satet katresnane Awas. Ramoyo dinampi dening lara triuning. Senadyan wekasaniro praktek leno alakun negara. Bolo pasar Pracipat, Pracimatoro.
Masih Pak Haji, terus saya kagungannya Pak Haji. Kiri lambung sampai merapat. Digayeng ke ngene. Ayo ayo Lur. Yo yo yo. Ojo adem ayo. Tenan ya. Pokoke tetep anget. Tetep nang. Mas Upin toh? Tetep Mas Upin. Awas. Iya. Keluarga besar saking Cipadu Ciledug bablasaken menapa. Iya Pak Senar. Monggo Kang Mas.
indah Manto live streaming Mas Rama dan Mbak Santi istri tercintanya. Amin ya Allah. Rawuhipun keluarga besar saking Taman Kota. Padu Pilaras Pak Boymin beserta keluarga ageng pun rawuh matur nuwun ya Allah. Berkah sehat Bapakku. Pak, kula betakne tasih. Terus ngono kuwi kaya. Anda siapa? JD Alfi terima kasih. Wah, dan komplit Pak Mesmati komplit. Catetan sa jeneng ati.
adikku. Siap, Di Alfi sampai bawang tak balik ke tenang. Ayo Pi iso Pi. Kurang ngene kok ora iso. Sampai bawang.
ibuke kali. Harus no. Pokoknya kudu entek sayu to. Ojo bali. Yen balimu. Yen balimu mung larani ati. Ojo nunggu lumun turek rasa katresnanku. Anes Batiman Sebandut sampun titinipun wanci serat asar. Karena sudah didhisikkan. Ya. Kalau tidak maju. Dia sing nyanyi Bude. Masuk ke hadir. Iya. Masuk ke kamu. Maju Mas Matur Fajar. nuwun. Bude. Ibu Fajar. Asik. Om Ujo. Matur nuwun. Jangan kalah sama Om Fajar.
studio 1 apa, Dek? Ya di sini telingsingan ya Pak. Oke, lanjut. Oke, telingsingan. Cepetan sajroning ati ora luntur saya marah Ya yo, ya yo. aku kowe dadi karma perkolara neng kuku Pak Untung, keluarga besar dari Kuningan semua dipandu ibu panitia nggih. Yo yo yo. Kali guli. Masuk. diparani ngoyo-ngoyo jare diandani ngoyo-ngoyo Pak De Paiti, nyanyi Pak De Paiti. cewek gaul Mas Pajar wis diceluki. Pak De, Cakung Pak De. Iki Mas anu. Fajar sembah nuwun Ya. Detuti. Hae. Pak Untung, Pak Untung. Pak Untung kudu duet lagi. Rondo kempling karo ibu. yang depan Nara ya podang kuning ya. Oke, siap. Wah. bar kodang kuning pedang putune Mbah Mbah Palimin. iya Gaul, Mas. Nggih. Jadi iki lagune apa Mbak? Cewek gaul. Cewek gaul. Ya. Oke.